super jumbo. Lo super jumbo, bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Panembahan 77. Kali ini kita akan mengeksekusi serut jumbo. Serut loa. Loa jumbo. Yang super besar raksasa ini, guys. Raksasa, super raksasa. Super raksasa ya, Dek. Iya. Ini bersama Boy. Boy. Boy Dol. Boy Dol. Pemburu pemburu kelas, pemburu boy bread. Yuk simak terus videonya seperti apa prosesnya. Oke, lanjut. Pang lu kok ngene kok nggih apa to, Dede? Lha wong ngene iki calone gerak dasare wis mulet kaya ngene kok. Oh iki cara gerak dasare cara wis apa ya iya. Wis ampuh plase ngono lho. Iki cara dangkelan nyel ya. Oh, dangkelan nyel ya. Heeh. Yo hitungane gedhe lho ne yo hitungane. Ya lumayan. Iki carane kok nggih sikilan ngono ya sing iki. Ya jiro sikil wis metu. Lah iki telu iki. Oh iya. Arek golek anyar kene sikile. Wes, nah. Carane piyuk-piyuk wis dadi wae. Wes. Jan. Lase pikes kene sikilane papat ae wis cukup. Wis cukup ya? Heeh. Lah iki metu iki. Tekok dokne dadi sikilan iki. Intrinsik ya ne ya. Ah. Ngono. Wah, ngono ae, ngono ae, kesel-kesel. Dhewe tok jalane. Wis lagi tok nang sing jongkok iki. Karena tok mundur kan anu. Aku ketok
ini aku kebuka ekornya.